Boten disurai to, Pak? Nah, ya karang wis. Enten Dene ngopo surake ya nak. Wah. Nggih lho, Pak. Jan kowe iki titen ora jamak. Iya. Sampun. Ah, sik. Oh, lha pita, Pak? Lho kok wis to? Maksude niki lho, Pak, wong gantos kendang. Nggih. Iya. Cedetan sakjroning
lajeng midhangetaken nggih bapak-bapak, ibu-ibu. Nggih matur sembah nuwun sampun nenggani nggih. Mengke nek bibar limbukan ampun bali riyin nggih. Ngantos gara-gara ngantos tancep kayon nggih. Ngantos kukutan nggih. Mugi-mugi rezekinipun lancar nggih. Amin. Mugi-mugi sehat selalu nggih. Mugi tahun ngarep nggih nanggap meleh nggih. Nggih amin. Yes. Nek kula tangga mawon nek liyane nggih monggo. Oh, ayo ora. Nggih. Nggih. Oh ya mboten tetep rombongan dadi tanggap kabeh nggih Pak, Bu. Wah, kandhane es pokoke. Apa Pak? Oh nggih, oh ngeten apa? Biasanya nek nanggap niku lak wujud napa itu menandakan bahwa beliau itu cinta Apa? kepada budayanya, ngoten lho Pak. Budayanya. Dadi nek misale apa mewujudkan apa melangkah cinta budaya itu nanggap ngoten, tapi nek dereng saged nanggap nggih nyawer nggih iku sudah menjadi bagus. Ya. Oh. itu sudah Wis pelantang. pokoke Ya. Rasul isih cacile duwe lara omong. Loh, lah gitu Pak. Loh, lah leres mboten. Niku Sip. nyawer niku nggih salah satu bentuk cinta budaya. Nah, jadi mendukung mensupport Oh, para iya. pelaku seni ngoten niku. Nah, gitu Pak. Lah nggih monggo. Nggih monggo. Maksudnya monggo mirsani ngoten lho Pak. Iya nggih mirsani. Saiki lewong apa kowe dhisik apa? Dereng Nggih. Dereng apa Pak? Siap, dereng Iya, piye? kapit. Kurang sak menit ngoten pun. Nggih. Tadatan sakjane ati Tadatan luncur saya berarti Aku sampai hati Yes, matur nuwun.